Nggih, monggo Dek. Monggo. Arep tak aturi Mas, kok ya jane sik cilik. Jane. Baguse ra jamak. Derek pitepangan rumiyin nggih. Pitepangan riyen. Kenalan dulu Mas, ya Allah. Nggih nyepeng mik nggih Mas. Mik. Oh mik. Oh nggih. Paring asma sinten? Paring asma sinten, Pak? Pandu. Mas Oh, Pandu. Mas Pandu. Mas Pandu tasih kuliah napa SMA? Tasih SMA. SMA. Wonten pundi? Tasih teng SMKI. SMKI. Kelas pinten Mas? Kelas 3. Kelas Kelas 3. Mas Pandu isik sekolah gitu. Isik nek sing jenenge cah pelajar iki ditakoni wis wedi. Namine sinten? Pandu. Terus saya sekolah. Menika niku kepoyo. Oh. Kepoyo nggih. Ki mundur-mundur suwe-suwe. Enten pundi? SMKI. Lah nek Mas kete yo gagah ngene iki lho. Wah. Monggo Mas Pandu. Mas Pandu. Derek bawanipun. Nyingkar nyingkur. Tepuk tangan buat Mas Pandu. Wah, piye. Jan sae. Sae. Wiwitane nyingkar nyingkur. Engko dibagai lho Mas. Iya tenang wae santai wae. Lingsam yen ke mutan. Wis bagus apik. Nggih. Gek eneng sing pojokan mudhar kete. Jan apik tenan. Lelampahan kang kawuri tresno tulus nadyanengku bekas moro Luar biasa. Tepuk tangan. Luar biasa. Matur nuwun. Yo, diteruske. Sak kelas kalian ki dalang jenengan. Oh, satu kelas. Satu kelas. Nggih menika mungsuh kula, mulane kula teke. Nggih. Anggeripun ketemu nek mboten jabut-jabutan wulu sikil. Iki lho urung tuwuh neh sih petaki lho. Suwe-suwe gundul no. Senengane saben lungguh kok mung jobat jabut ora. Karo nembang ya. Garak ngemalah ngentahi do. Aya. Gayeng to rapati. Ora pati yo. Ayo, kali nembang nggih Mas Pandu. Oh, Tenan ora kuwi? Sawer. Kuwi 20.000. Ayo kene. nan. Wah, disawer Mas, arep disawer. Wah, sing kae mau emang biru kok. Saiki malih. Iso protes iki Yan. So protes. Ayo. Langgamipun nggih. Nggih, monggo. Langgamipun dados. Lewat aku kelingan kupokai yen tak goler. Ayo. Neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isi legan Jenenge gubuk asmara biyen kae tresno tanpa pantan tanpa kloso bota-bote ketaman asmara gubuk kae nyimpen ati wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak
tatan luntur saya marati aku kowe dadi karo marga leren ning asmara Joget, joget, joget. tanpa bantal tanpa kloso bota-bote ketaman asmara kagem Bapak Ibu ingkang rawuh menawi dahar snack mboten enten sendoke ngapunten nggih. Nah niki dijikuki niki. Mbak Uun. Nahan. Mboten niki nun sewu rikala semanten penggemar Kiseno Nugroho. Leres, pokoknya selalu support nggih. Matur nuwun. Penerusipun Mas Gading terus teng pundi-pundi Mas Gading petah niki nderek. Nek mboten enten piyayi tiga niki nggih kirang anu soalé niki saged kangge tolak bala nggih. Iki goyangan heboh dhewe lho. Heeh kuwi. Nganggo jubul. Mbak apa Mas to? Mbak apa Mas? Mbak Blorok menika. Sampean goyang kok muni klotak-klotok ya apa Mas sing goyang? Iki nek jaman biyen. Ajeng kalih goyang jenengan gini bukan mboten. Iki nek cara jaman biyen sing swara kandel alus kan nek ngene iki. Piye? Jenengmu sapa? Sukino. Lah nek wengi Sukini. Kayak almarhum Ki Sena anggere Sukino karo Sukini senengku ra sama. Oh alah Gusti Allah lu kaya ngene ngono Bagong. Masuk. Masuk. Monggo lanjut. Catatan sajroning ati. Catatanmu saya ati. ayo Aku kowe dadi garwa. Kelar gubuk asmara. Sampun. Matur Nuwun nggih. Wis rasa aku wis seneng ngono kuwi wae kok. Ha, to. Wujud-wujudane iki wis gayeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu kalian Pak Dalang, Pak Sinden. Sugeng dalu. Ingkang kawula hormati nggih para kanca-kanca pradonga, ugi kula sanget hormati nggih. Matur nuwun dene kula saged minggah panggung malih. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Jane kula pun kapok munggah panggung. Oh nggih. Jane pun kapok. Purun duet mboten? Pripun mengke mawon. Maaf. Wong kula wingi ndelok YouTube ki wis ana sing hujat ya bisa. Wis tenan. Wis nembang ora iso ngurusi sawer. Waduh. Wis. Nggih, sugeng dalu pripun niki Mas Nggih, Dalang? namanipun sinten? Pripun?
Oh, Namanya sih. nggih. Nami lengkap kula Muhammad Ali Nurdin Al Quraish, dene panggilan kula Reza. Sapa nama lengkape sapa? Muhammad Ali Nurdin Al Quraish. Muhammad Ali Nurdin Al Al Quraish. Quraish. Nggih. Panggilane Reza. Pripun? Pripun? entuk saka ngendi? Lah kula ki lair ora request jeneng. Niki sing maringi simbah kula, pun nonton sejarah niku. Oh lah nggih. Sejarah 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 pun nonton. sejarahe piye? Pripun? Sejarahe kepiye? Mboten sah. Oh, Mungkin nggih, mang wis. mas wonten bukune kula. Nggih pun, nggih pun. Kathah ten klithikan kathah. Oh nggih. Nggih. Oh wis pun mang setengah meneh kono meneh. Pripun? Oh ya wis nebak sik. Walah nembang napa kok dicat meh. Ora. Wis jan. Suluk wae, suluk, Nanti jan oto-oto, kampung. oto-oto. Pripun? Oto-oto. Oh nggih, Ya. adoh nggih. Manut. Angkatan kalih. 6 songo menyuruh. Manis. 6 songo menyuruh. 6 mawon. Oh iya. Angkatan piro? Kalih. Oh iya. Aglar sagung prawadya bala Kang samya mara seba Obra rengganing kang busana Pindha panjreng kang puspita minangka tindhing prawira beksu tira sumedya ngayahi karya pakaryaning praja ing Jan apik ngono kok. nek ajeng apik becang nanggap. Wah. Nah, niku mesti. Nggih, Bapak Ibu nggih, niki wau jawah tegese le rasulan niku kabul. Amin. Tenan. Kowe angger merti dusun wayangan. Wis kowe dadi bintang tamu wae wis ora usah rono. Wis ngono bintang kuwi tamu wae. lah wau wis pur kere mau. Pur kete. Pur kete. Dagel ya isih lucu aku kok. Waduh. Waduh. Oh, toh. Jan sombong. Hah? Wis ngono ning kono wae ora usah pindah. Oh nggih. Wis. Paling ya nek dagel ya payu ya. Payu. Payu. Neng kono para payu dalang aku engko malah. Loh, dadi dagelan nek ben bengi. Wah, Oh, nek ben bengi iso tak unggahke Wah, daerahmu. nggih. Wah. Wah, Mbak Sindan jar. Dugake nembang. Kon jumeneng, milio. Awe Mbak nembang jineman. Ya milio. Apa ya? Ah, laras. Mbok mulai waras kok kowe. Paitan aku nek ro laras ki. Ket wayangan ning omah kae. Kowe iki kamerane ki ning kono wae. Endi? Ning kono kuwi, kowe ning kono wae. Mbak yo nek kene ra apa-apa. Nah, madhepe kono. Kae lho kamerane ning pinggir. Wah. Wah, ngono iya. kuwi. Dadal Rasa. Gedang milih sinden. Wis kole nomor bu YouTube. Milih sinden. Laras. Oh, oke. Monggo Mbak Laras, jumeneng Mbak Laras. Wis Yo, rasa di spoti kancane padha-padha rasa di spoti. Mau jalan aku kan boleh. Ya mulai kono. Mulai kono. Ya terke. Hah? Terke. Woi, kon ngaterke kuwi. Men. Sidora. Hah? Boleh. Ya engko aku kok. Serasa mikire sing rebab. Rasa. Serasa. Neng panggung kok ya. Wis ning panggung ki ndekku. Milik bersama. Milik bersama kita semua. Ya. Ampun gumujeng kok, gumujeng. Pripun? Niki wonten pamundutan mboten? Mboten. Napa jineman gutik glinding? Apa? Gak. Apa? Nik napa? Bosok. Gak, pripun? Lah pripun? Gatik glinding. Lajeng napa? Ayo nek kleru. Jenenge wong kleru. Ora Yo. apa-apa. Apa manut? Ayo babeku kok kae santai wae. Ayo Pripun? kono, apa manut? Dorong Lajeng bukan. napa? Dadi-hati apa jerang gula? Hati-hati mboten apa-apa, jeneng kula nggih manut. Monggo. Manut Hati-hati. Nek kula ten mriki namung bintang tamu nggih. Mboten sanembang. Bawa. Pun ngancani laras mawon. Bawa. Engko kok dihujat meneh. Ora. Tobat.
teko dihujat sik lagi Oh, dialah. lho, kuwi. Apa ya, Ger? Mau saiki iki Dialah. cacah ki akeh bakat kurang ragat cacah. Tenan. Hah? Mari dihujat. Wani dihujat ya men. Yo bawa. Wis mek sik ngrebab kae lho jeneng Ora kula kowe wae bawa. Sing wingi sing ngerbab wis nang omah. Wis bawa. Iki apa to iki mau? Dadi ati. Hati-hati iki piye? Gegaran Anjir. krami yo. Wah, aku ki pengen madhep iki ya. Waduh, tadi senani Mbak Agnes aku. Yo. Sarene lho. Yo. Gegarane wong akrami yo. Ayo. Mek Mbak Laras bae kula tak Ayo ngacani. kowe wae. Ya genten-gentenan. Genteran. Yo. Yo. Gegarane wong akrami yo. Gegaraning wong akrami. Wah. Tutu bondo tutu rupa. Yo. Kowe ras. Kowe Kowe. Ngundak karo blero. ora Oh, soalnya ra tau nembang. gek ndang to. Mau odo. Kulinane ngopo? Hah? Mau odo-odoe apik banget. Apik ya? Oh, apik. Yo gek ndang yo gegarane saka gegarane. Gegarane wong akrami. Tutu bondo tutu Tutu rupa. pada tutu rupa. Oh, munggah. Lah kok Malik Slendro lah kula ya melu. Lah gendere ning Slendro kok. Bapak Parjo ki wah jan. Dek kuwi isih kelas 2 SD Oke, kok. Mudik Parjo ki. Wong pelok kok gendari Slendro. Parang ya SD. Tak apa-apa. Lah iki angkatane Bu Prastiwi. Nggih. Oh. Bu Prastiwi ki adik kelas e. Oh, adik kelas. Waduh. Semono kuwi. Ampun. Kelas 1 kok andang semono. Jan. Ayo ras kowe wae ras. Pun. Kowe wae. Sak larik wae. Lah niki wong pun mah diwalik Slendro. Oh, ora gek to. Jan. Ayo tenan iki. Ayo, kowe wae. Kowe to. Rambut tau. Waduh. Iki men ora dihujat meneh gek ora to. Gek ora. Mumpung iki gara-gara. Pripun? Mumpung gara-gara. Lah nggih sing ngendika limbukan sinten? Pun mau. Monggo. Ya wis, ya monggo Mbak Mawar. Iki kok Mbak Mawar, Mbak Laras. Gek ayo. Nah. Kene ya apik. Ngono kok dadak aku. Ramang ati pawi Ngopo guyu ki? Pisan. Ayo genteran. Moh, cepet to. Luput pisan yo. Luput yo. Oke. Oh. Dik Parjo ampun ngaten nggih. Wah. Wong wis dan ora rembang. Wis kowe beras, ngundak. luput pisan kena pisan yen gampang luwe Pak ampun ngoten to Pak. Nganggo papat kok ya. Kan nganggo papat. Wis kowe ki manut to wae. Manut. Wah, bar iki diucat aku. Hah? Ayo ora apa-apa diucat ro aku. Ana wong njaluk Sherlock kok. Bolehkah Laras meminta Sherlock? Wis kaya nggon kartun-kartun kae lho. Yo. Yen angel langkung tan
Mengko lek nyumet mengko. Rokokku entek soalnya. Salahke sik. Hah? Disalahke kono kuwi sik lho. Gowo. Ya wis. Kok ndak cikuk Febri. Niki Cah mau nyidingan. siasat dadi hati napa Dadi hati, dadi hati mawon. Nah, lah gitu. Monggo Mas Reza dadi hati. Lah monggo Mbak Laras kok. Loh, kowe joget? Hah? Kowe joget? Wis nggih gampang. Menengo. Golek iseng kayang apa wong nyatane alakan saprene Yuk, lanjut. Ya.
Yo. Wih, ayo joget kowe iki. Kepijere Kok malah kancane mau lah malah. Piye? Lah. Ayo kayak ngatet joget nggak usah arep rampung kok, yo. Mong sak larik gitu. Yo, oh. Ya. Laras. Yo. Joget enjuk dikancane. Lanjut. Mau rak perkenalannya dereng rampung toh. Oke, perkenalan dereng rampung. Ayo kowe sing anu perkenalan. Niki kula lho. Nggih, monggo matur nuwun nggih Mbak Laras. Gak balik kono. Nah, oleh sio-sio temen to. paitan aku nek rek yo. Tekan motor ki lho kowe engko. Yo, kayak anu. Ayo sing meking. Monggo. Monggo nyekel mik anu mik. Nyekel mik. Kuwi lho. Nah, ingkang meking. Sinten asmanipun? Sinten namanipun? Nami kula Seto, Pak. Kok suarane kok lek Karang yo kopi kendang kok yo. Oh, alah. Sinten? Mas sinten? Nami kula Seto. Seto jaring. Nah, Seto. menika lakon malan. Oh, Saking pundi Mas daleme? Bambang Lipuro nggih. Bambang Lipuro nggih. Oh. Belakange menika. Ayo gak dicekel mike. Nggih. Waduh. Asmanipun sinten Mas Bimo? Lah pri. Anu. Sinten Mas? Bimo. Oh, Bimo. Saking rumah. Oh. Mboten saking Balang lho kowe. Parangkusuma napa? Saking Jetis. Oh, lah. Dulu. Gunung Kidul, Sabtosari. Oh, Sabtosari. Atos. Sampinge jajare. Monggo. Kula turangga. Menika. Ampun ngoten to. Oke, ngapunten. Wong kok kemayu. Bagus kok dipadhake turangga iki piye to? Ya manut kanca-kanca iki to. Sinten asmanipun? Jenenge naminipun sinten? Derek nepaken Nggih. nami kula Raka. Oh, nggih Mas Raka. Niki ya pengendang. Anu, sampinge. Halo, Dik. Halo. Menika. Dipun tepangaken nami kula Gadang. Oh, Mas Gadang Prasetyo. Nggih. Saking pundi Mas Gadang? Saking mriko numpak bis terus mriki. Nah, menika Gelut wae yo. Omput jebar teman-teman. Yo. Nah, Kakang Adi iki sing akur. Yo. Ayo jajare. Kakang Adi kok. Menika Mas Gadang, nggih. Nggih. Nggih, derek tepang. Kurang seru. Rakanipun Mas Waduh, Gading. lagi kula Surya. Wah, iya. 12 po 16. Ora Apa kalengan? dudut. Oh. Saking pundi? Nun, Saking pundi? Menika ki jampeng. Oh, Menika niku pun kondang ayo Sudah. arepune apa kowe amune duwer ta kowe? wis rada sudorungan to. Ha nggih. Oh, alah. ayo karang yo. Uyu apa? Kula saking Sewon. Oh, saking sewon. Sewonipun? Sewonipun? Hai. Eh, Hai. agen kula. Sewone ngendi? Daerah mriko. Daerah Bantul. Bantule? Sewon, Sewone? Bantul. Wah, celeng. Wah, jangan berkata kasar, Mas. Astagfirullah. Jangan seperti itu, Mas. Tidak baik itu. Ya, wis aku melu-melu kasar mergo kowe kok. Monggo jajare. Monggo. Nah. Ya, Pendemung. Nggih, derek pitepangan Mas Dalang. nggih. Nami kula Mas Yusti. Kula Yusti, Mas. Oh, Mas Yusti. Nggih. Reko. Mas Yusti. Dalemipun
Kula Kalasan. Kalasan Wah, Sleman. Kalasan. Menika Depannya ngajengipun. ngajengipun. Nika Nambah Mato semanipun. Mas namine. Cek. Ya cek yo. Derek pitepangan Mas Dalang. Nggih. Nami Sinten, kula Mas? Pur. Sinten? Sinten? Pur Kete. Pur Kete. Wow, sanes. Oh sanes. Purwanto. Oh, Oh. nggih. Nggih, Purwanto. Nami kula Purwanto. Purwanto. Sing anu sing enong. Ayo. Karo ngadeg. Ah. Karo ngadeg. Kaya ben kaya konser kae lho. Rataya. Cek. Sinten Nggih. namanipun Mas? Mas Dalang derek pitepangan nami kula Galih aku. Oh, Nggih, nggih. Mas Galih. Nggih. Nggih. Saking pundi? Saking wetan kriku. Oh, nggih, Trenggalek pun mang Tengople. Nggih. Pun. Ingkang Rasa anu, dagel. Ingkang ngempul, ingkang ngegong niku. Oh, Mbah Wondo. Oh, Mbak Wondo. Wis ganti jebul. Oh, kelas pinten Mbak Wondo? Pripun? Mbah Wondo kelas pinten Mbah Oh, tesih Wondo? PAUD malahan. PAUD to? Oh, nggih. Menika ingkang ngempul menika Mas Andika. Mas Andika. Saking Kilen Pragi. Kulon Progo. Oh, Kulon Progo. Kulon Lah nek Progo. dibasake rak Kilen. Wis ora usah Pragi. dibasake. Oh, nggih. Terus Sinten meleh? sapa meneh? Ingkang ngedram ingkang. Oh, nggih ingkang ngedram. Iki sugeng pitepangan nami kula Ata saking Sleman. Oh, Oke. Mas Ata. Mas Ata saking Sleman. Sing bencang ki Hajeng Asta menika. Ingkang Jaipong? Ingkang Jaipong. Pangaken nami kula Bayu. Bayu. Mboten krungu sinten? Bayu. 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 Oh, nggih, Mas Bayu. Bayu saking. Terus Saking Griya. Oh, nggih. Pun mboten sah dagel to, Mas. wis kono. Sah dagel. Terus Wis sinten meneh? Oh. Sing gender nggih. Menika kedah rata. Nggih menika sinten, Pak? Asmanipun? Rehan. Wow. Karang kan isih SD. Ah iya. SD ki asmane Rehan. Rehan. Mau nek wis tuwa dadi Parjo. Pripun? Dik Rehan. Dik Rehan. Terus sinten meleh? Ingkang ngendang menika nggih. Menika Mas Wahyu. Nggih. Ingkang manjak menika tuwek. Sinten asmanipun, Mas? Sinten Mas? Iki nami kula Febri. Febri. Saking Magelang. Nggih, Magelang. Nggih wis rata dong iki. nggih pun. Pun. Nggih perlu dikawuningani nggih sedanten menika dalang. Wah. Nggih to, Mas? Nggih. Kanca-kanca menika dalang sedanten. Nggih. Nggih. Singkeng saking Jakarta menika nggih dalang. Nggih. Keng Rebab menika nggih dalang. Dalang. Terus Si Us Fadli ya dalang. dalang. Pandu nggih dalang. Dalang. Rifki ya dalang. Dalang. Pak Parco nggih dalang. Dalang. Mas Wahyu nggih dalang. Dalang. Wis sedaya dalang. Nggih. Dadi akeh Kowe? dalang. Kula manut, Oh ya wis. manut sing nanggap. Nggih. Ngoten mawon. Pun. Iki ana requestan lagu nih Mas. Mas Reza. Oh nggih. Napa? Request lagu langgam yang Yeneng Tawang. Yeneng Katur Tawang. sedaya pepunden seniman seniwati padukan kajar saking Eko Putra Adiwijaya. Nggih. Tolong diaturke ya, salam kanggo kabeh pepunden kajar. Saking sinten mau? Eko Putra Oh, Adiwijaya, nggih Mas Mas Eko. Eko, nggih nggih. Nggih. Spesial nggo pepundenku kajar. Oh, nggih. Nek tak sebutke siji-siji akeh banget niki. Oh, nggih. WA-ne ngaten WA-ne. Nggih nggih nggih. Nggih. Pun Yeneng monggo ajeng sinten Tawang. keng nembang. Terus kalian mau teng Limbukan Teseten sambung wanci dalu. Oh nggih, lah monggo. Kula Ah. tak ngayahi kewajiban kula nyelentem. Ngopo? Nyelentem. Oh, ya wis. Mengke ndak dikelongi mengke. Lah, nggih. Kula kan nomor niki, Mas. Waduh. Ning kono wae, ning kono wae. Nggih, nggih sik penting kula ten mriki mawon. Ya, nganu, apa sih manut dirimu aku ki? Nggih. Yeneng Tawang Napa? sambung wanci dalu. Nggih. Pilih. Wis belok ya Yeni Tawang. Ya Yeneng Tawang. Sopo sing nyekar harapan? Lah panjenengan ajeng Lho, ngersake sing Mang putih. milih jenengan bintang tamu. Sinten nggih? Jenengan binatang tamu niku mang milih. Oh nggih.
Ora dalang wis tak apa ya San. Apa? Keranjang. Ayo, gesang yo, milih. Mbak. Sinten? Lah monggo njenengan mawon. Manut situ mau coba milih. Sinten nggih? Napa yen tawang wau sinten? Iki ngajeng. Ingkang purun. Sapa? Oh, nggih Mbak Endah, monggo. Oke, Mbak Endah. Jumeneng ta niki? Napa? Jumeneng. Oke, jumeneng. Tapi Mbak Endah. Monggo Mbak Endah. Endah Larasati. Iya toh? Anu spoti nganggo nganu lambemu nyepoti. Pripun? Sasake apa to apa no. Lah gamelan semene akeh kok. Lho apike lambemu ya Bang Oh, iya. gamelane. Jat. Yo. Teruk. Ayo tabuhana dhewe. Aku dhewe. Heeh. Oh ya aja to. Wah. Hah? Wes, Kula ingkang sowan sinuwun. Woro. Waduh. Sopo iki? Kok ujug-ujug ngejak ngetapruk ki? Kok ngetaprak? Oh ngetoprak. Oh lah dalah. Gawe kaget ing atiku. Alah, Sira Masuk iki sapa wong masuk ayu? iki, Sa. Sira kuwi sapa? cangcimen. Kowe kuwi sapa? Kula. Iya. Kula lak garwane panjenengan to. Waduh. Panjenengan apa supe kan? Kacang. Waduh. Bojoku sing ndi ya? Kaya wong tuwane kok wis lalen. Oh nggih. Kacang. Kepiye? Nimas kepiye? Aku. Lembang ya. Monggo. Kowe Sing dadi lanang elek. panjenengan. Sampean. Nggih. Lanang bosok. Penonton Semua ngadeg wae. Pripun? Penonton kan lho. Kamu dihujat. Ngucat nggih mbok men. Alek nggo to. Ngucat apa ya iso nembang. Ngomong wae. Soale kon ngucat tok e kok. Ngomong wae. Ayo. Nggih, Mas Reza. Nggih. Piye nih Mas? Kang Mas Reza, Iya kepiye nih Mas? nembang apa iki? Lah kuwi mau yeni tawang. Oh ya ning Tawang. Iya. Duet ya. Duet. Kowe wae nih Mas. Pun Kakang keselarep leren. Kok Allah, arep Lah, ngaso. bintang tamu wae ning kene. Kula niku jane nylentem. Ning saiki bintang tamu to Nggih. gara-gara. Heeh. Wah, lah nggih. Nang Cangcimen. kewajibane nembang niku sinden. Kuah. Ngono ya nih Mas. Kacang. Kacang. Cangcimen. Pun Kang Mas, kepiye? pun sautara dangu kula nenggo panjenengan rawuh wonten mriki. Oh. Lah arep ana apa? Kok kon ngopo lho? Arep ana apa? Apa ya ra kangen karo aku? Jane aku ki ya kangen suwe. Ning Ning aku kuwi. Iki kok malah tlutur ki. Kepiye iki? Kepiye nih pripun Mas? Kang Mas? Aku weruh kowe karo wong liya. Waduh. Hah? Kula kalih wong liya. Wong liya sapa? Kowe wingi Mbok ampun gawe-gawe panjenengan iku nek mboten kasunyatan. kok kowe wingi boncengan karo wong lanang ki sapa? Lah panjenengan ngono. Oh iya nding lali. Lali aku. Bola aku. Pun monggo gek nembang mak wong edan. Loh. Yo, dikancani no. Kene Mas. Nggih. Bayarmu 2,5 juta kok. Lho, bayarmu 2,5 juta. Iya. 2 juta apa? Ayo karo dilatih diesel. Waduh. Lah kok enak timen. Ilat apik e kon diesel. Wah. Mbok liyane. Apa? Hah? Apa? Es Ini krim. apa? Es Es krim. krim. Es Iya. krim. Kok tuku Ora, sik ya? tuh. Lah nek aku es krim kok. Ya wes. Ya wes es krim. Wah, jan kok lek ae lah. Pun monggo. Lo tak nyentem malih mawon. Nggih. Menan, yakin nyelendem? Nggih. Kayu sana sing nentem. Oh nggih. Yo, Kowe iki kula tak leren. wis kene wae ngancani. Yen ning Tawang ana lintang cah bagus aku
mboten Pak Parjo? Ayo. Sun takon war tane janji ku eleng sumadut reseng tias Kang Masing Sun Prasopo Sinaksenan Bumi langit
niku pun. Monggo. Kerajakan Banyuwangi Raina bengi sing tau sepi lanang wadon hang nekani ngilangaken susahe ring pasir-pasiran sembur-semburan karedowan ambi mangan selonjoran lanang wadon uber-uberan pesisir kerajaan bisik-bisik semayanan matri janji urip biaran sir-siran ambi gendeng asli Banyuwangi ya ayo ayo Kerajakan Banyuwangi Raina bengi sing tau sepi lanang wadon hang nekani ngilangaken susahe ati pasir-pasiran sembur-semburan karedowan bisik-bisik semayanan lanang wadon uber-uberan gendeng asli Banyuwangian sir-siran ambi gandengan
Gendeng asli Banyuwangi ya. Luar biasa teman-teman warga Laras Junior nika. Nggih, niki nggih nun sewu saking wingking saking Mbah Giman Lipar. Ngersake lagune Mangku Purel. Oh nggih. Sing dikersake Budi Prastiwi sing kok nyanyi. Waduh, nggih. Oh tadi mau Mangku Purel sing nyanyi Bu Prastiwi. Sajan Kale Mbak Orisa. Mbak Orisa nggih. Ngangge pargoe mboten? Eh? Pargoe. Ora, nek guru nganggo Pardiono ngene. Pargio. Nggih, taske Pak Bundut, malih mobilnya nun sewu lho Mbak Cake. Mobilnya menika nun sewu mboten ates kicali pakurmatan karena Pak Bundut kata menawi wedalipun menika sampun ketinggalipun sampun mboten nyekapi mangke pun lajengaken goro-goro mboten napa-napa. Soalipun menapa mobil lampahipun menika dawa. Menika tesih wah tesih panjang. Oh, tesih panjang. Wah, Oh, tesih siap. panjang banget, Pak. Saate ki mawon. Anggere isih panjang kuwi aku seneng ngono lho nek ora panjang. Ngene lho. Mas Pur. Ki gading ki isih panjang. Sampeyan panjang ora? Panjang apa? Tegese rambutmu kuwi lho. Anak anggere ijik panjang kuwi ijik tatak mung. Panjang kane. Anggere ijik panjang ki mungsuhe ijik tetek. Ning anggere gur tingak-tingun nyilih kanan nyilih kiwa gek gur pedhot. Endi kae? Apa nek kene? Ayo diaturke sing panjang. Ayo, Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Setunggal bokos tunggal nggih. Mbak Cake nggih. Setunggal bokos tunggal. Sugeng rawuh Mbak Arisa kalian Bu Prastiwi ninggal katresnan apa Mangku Purel? Manut Ibu Prastiwi pun rawuh. Monggo kowe lah niki nun sewu Mbak. Panjenengan menika pun tenggo-tenggo kalian kadang warga masyarakat piyayi kalih menika. Ingkang rawuhipun kantun menika pun tenggo ke jenengan monggo ngastomi ke lagune monggo. Ya. Luar biasa loh. Bu Prastiwi Mangku Purel lho arepan. Ajeng ninggal katresnan den apa? Monggo derek kalih Bu Prastiwi kalih. Wah, Ibu. Nggih, saene napa Ibu? Monggo. Saya menapa Ninggal katresnan sik. Oh, ninggal katresnan. Nyun ngapunten iki telat nggih Mas Gade. Nggih, Mbak Arisa mboten kados menapa. Kajar kalih menika. Wah, meniki. Kula kalih Ibu kula telat wau. Mboten napa-napa. Wau napa Bu? Wau. Lah awake dhewe mau nganu kok kesuwen ning kono-no. Ten pun nyambi wau nggih Bu. Kula perapatan Prambanan mau. Oh alah. Neng biasane angger kaya jenengan kuwi telate lho Bu. Angger ya suwane jenengan akeh telate. Heeh, lha kesuwen. Nek kira-kira telat gek do mresakno. Lah jenengan dinyang pisan dinyangi, padahal sing kenyang wong lima nggih jenengan nyangi padahal jelak mriki lho jenengan niku pripun ta Bu? Lah tekno mumpung ngono kaya no, tak lakoni. Kok wo to urung ngerti. Lah nggih dadi telat ten mriki to. Dadi telat. Ora apa-apa telat ya Mas Gade. Oh nggih mboten napa-napa. Teng perapatan Prambanan to. Heeh. Nggih iki. Lah mau ki lewat ki jebol iki. Heeh. Mau kae lho. Campur banci-banci mau. Ha nggih. Mulane kok. Lah Niki iya. nggih tua-tua tapi mempesona nggih Ibu niku. Lah ya nek tuwa ki payune bengi ele. Payu nyeden, payu manggung. Ora ya? Ora. Payung apa? Ya kuwi mau. Ayo kuwi mau rasa dicethake aku wis ngerti kok ora apa. Sing gelem ya wong tuwa. Wong tua kalih wong napa Bu? Nggih. Wong nika lho, wong tua kalih wong mendem. Wong mendem. Ah tak kira dalang iki iso gelem lho karo aku nek mendem. Coba mendem. Nanti. Kok nak mesti ayo mbok De karo aku De. Medeni ah. Medeni ah. Ora ning pengaruh alkohol. Ngoso ya Le.